tahun. Luar biasa ya. Nyontoh kayak Mbak Cimu iki lho. Ayo Teh. Latihan kayak Maksudnya gini ki, berat badan tidak mengurangi kreativitas. piye? Lah iki kulino aja. Ya Mbak Cimo yo. Jangan karena alasan nyewu berat badan terus. Ya Mbak. Kok aku barang. Iki berdua. Siji. Nonton ya. Siji-siji. Siji Mbak Cimo sik. Mbak Cimu sik no. Aduh. Aduh. Iya. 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 Kok mesake yo. Kok nyawang sinden ngajak do gumah-gumah ki ngapa bocah. Lah wong jaga iro sinden kok awane pengen wudu ki piye? Kok wudu ta? Ayo. Maksudnya gini gitu, ternyata berat badan itu tidak mengurangi kreativitas. Iya, kita bener. energi loh. Bener. Jadi kayak aku bareng ini ngulangi lemak jahatmu lho, guyang ngomong. Aku ora mergo kelemon enggak, tapi emang aku enggak bisa. Dadi nek iki walaupun lemon bisa oke. Ayo siap, tak Pak. ajari ya. Coba, ora nyoba ya. Ayo. Oke. Ayo. Yo, Yo. kayak Mbak Apri mau lho. Yo. Aku bahasa. Yo, Kakinya di depan. Kakinya di depan. Yo, siap yo. depan, tumpuan. Iki kabeh sih kok. Wow. Wow. Ora iso. Oh, ngene iki lho. Alah. Ora diputer kan lho Mbak Tati. Sing diputer apa nih? Bokonge. Piye? Nek aku sing ngono kaya wong numpak becak malah. Aku gagas Cimo iki lho. Ngapa tapi ya? Bokong apa tumbuh? Jadi kok sami. Tambah. Iki penak banget. Kok penak banget. Toko do pegang. Matur nuwun Mbak Cimo, Mbak Arisa. Luar biasa Mbak Iki Cimo iki apa-apa anu iso. bentuk kreativitas lho, Kak. Karena saya Cimo kan iki jatel ya iso. Lah iya. Joget apa-apa iso luar biasa lho nadyan to awake rada lemu. saya sini saya kudu multi talent kok, Mbak. Kuwi jenenge gadis perkasa. Perkasa. Anek Jangan ngomong gemuk. anek Bunda Mimin ora iso kaya ngono. Coba wis ora kowe ra gur. Diapo nek maksane juragan apa piye men kowe iki? Aku ki jane iso ning koyo ora tekan ngono lho nglakoni, Mbak. Adat Ah, ketimuranku ki. Bunda Mimin ki bokonge belah pinggir. Lho piye? Kaya rambut belah pinggir lho. Pokok kebelah pinggir. Sampai berkeguguran ki lho fisikku ya berubah. Kok belah pinggir apa mlakune arep ngene. Mbak kowe tapi contohno kowe sik contohno. Piye kon piye? Yo kowe bokongmu Ayo, pamerno. pasang yuk. Anu sepetmu ki pamerno. Aduh dong. Atata. Wes Mas. Ono wak cekluk ngono ki ora. Sinden kok serono kaya ngono ya aku. Ora iso ngakoni aku. Kalau padure ra godak kowe kok dadak. Serono banget aku dibeli Nyoba. karo Pak Ustadz, "Mbak, jangan gitu ya, Mbak." Iya aku. Telek kok le. Arep apa le? Aja dong inceng lho, mana aku ling semok. Aku lho, Jawa. Ekor mepate lho, ekor. Ala katir. Iki lho metu. Lah kowe joget ki lho metu susune. Lah Bosok. Memang iki dek sapa? Pri bosok kowe iki. Ki tontonan ya tuntunan. Barang siapa membuka aib saudaranya, dia juga dibuka aibnya. gombal aib. Masa nganggo konoan barang to? Kandhani kok. Kok nek kene iki mulai dipernahke. Wong awe-awe kok tak kira ki apa? Payudara penguripan lho, Pri. Penguripan. Sok mesake anak turunku besok lah. Lah terkontaminasi ngono ki lho kok ya. Payudara kok isine kanebo. Ya panen. Agak 3 minggu rung tak kumbah ngono kecil. Nggo ngesat keringet ya iki. Wis men ngene iki ngetuke Avanza lho, Pri. Susu kok mlumpuh. Susu kok dituak. Susu kok dituak barang. Gus. Bosok aku gak aku. Mbah kowe kula gede wirang-wirang kene kene.
Engko wong sing piyek aku sing pengen ngayun ki aku ra ya terus dadi wegah to nek isine kaya ngono. Lho Pak Tusio pengen eruh. Kandhanono. Manusia Kabat gila. wanita lho. Kowe ngerti ilmune apa ora? Bima lho pengen eruh. Ekonomis, higienis, demokratis. Dinggo bayimu kena, dinggo kowe ya saya kena. Ya milih Nek higienis kok ora mau jare 3 minggu ra dikubah. Aku tak ning kene ae tak cerak Mas. Aduh. Ya Allah, Allah Gusti Allah. Wis bacotno ndak diwirang-wirangke Mas. Ku ya gak payudara ku nek bokongku didudut terus piye? Apa isine? Iki. Metu rafiane. Niki mau Piye nenek yo ngono kok nek Bima ki nan. Engko. Wis kono ora gabul gombal tok. Alah. ora. Menika mau sampun capek Nggih. gunung terus gubuk asmara kalian Podang podang kuning. kuning dipun sisanke. Nggih, sisan gawe. Lah susune tadi jonjing. Terus napa malih niku Mas Kenapa, Mas? Gading? Gedang Niki niku wonten wau. ninggal katresan lali Nggih. janjine. Kale dadi ati sing bawa Mas Gading Oh, wau. nggih. Iki kok liburan tekan setengah papat tok nduk lakon wayang bajotke sesuk bengi. Aja ngaya-ya kowe iki nek keterak esuk malah lanang lho kowe iki. Lah iya to. Jenggotmu do tukul kabeh engko malah. Niki mau nggih Mas Gading dadi ati sing panyuwun Nggih. panjenengan kan bawa kalian Nggih. Mbah Imin ta wau napa sinten? Nggih, Bunda Bawane Mimin. diwakilke Mbak Ayu ya ora apa-apa. Ini biasanya Mas Gading nggih purun. Oh ya, Mbak Mas Gading kok langgame Mbak Ayu. Iya. Oke. Ayo Mas Gading. Kula bawane. Nggih, Mbak Ayu neruske bawa apa langgame. Mbah Mul kula mengke nyuwun senek kalih Makman Allah. kalih kula. Lah iya jadi tak kumpuli nggo dodok lawange lho Mas. Ngono. Aku dong tempat Makm lho iku mau. Makasih ya Mas. Oh, ngeleh Mas. Ora ke jare ngopo to kene kono ke? Dirombong yogane lho Mas. Tak ngombe sik to Mas sampeyan sik. Ayo Mas Gading bawa. Nggih. Semaput kerian nggih Pak ten panggung. Kekarane wong akrami tutu pondo tutu rupa Pak Tusio. Ngapa lho kowe kok kain-kain iki? Di Pak Tusio ning kene. Kok wong ayu nang ndi raman iki lho judek aku. Pak Tusio jenengan iya piye ngerti ngono kok tak dibetot iki lho. Kok Wah, piye to? wong ayu mamane Tak ndi yo raman sakit lho. lho. Wong wedok dilindungi lho Mas. Aku ini le betot le goleki angel banget. Wong wedok iki kristal saupamane direksa dijaga kok malah nang kono disaruti nakal. Iya sing sabar wis ayo bali ora kok senengane ngono kuwi lho. Alah wis ayo bali. Bali. Pas cengki kuwi. Lungguh. Among ati pawi tane Terus apa balik iki? Luput pisan kena pisan yen gampang luwe gampang yen angel ka langkung tan kena tinumbas arta cengkok ngepot e padake Iya Bu Ayu jumeneng. nggih Karya sinten menika berdua apa ki Mbak? berdua ki Mbak Derek. Kali Bu Ika. oke kalian Mbak Ika
Lagi mamah. Sampun. Nggih, sama matur sembah Mbak Ayu, Mbak Ika. Nah, Mbak Ayu kali Mbak Ika ya Mbak Tati. Iya Mbak Tati. Nggih. Sebenarnya wong ayu. Tak alem saiki. Monggo. Ya kancaku ya. Ya wis suwe-suwe kok gelungane miring-miring ra. Nek nyantol kae sing bener ngono lho. Kok kaya bar ngopo. Ketok aku wis ratuk gelungan ya Mbak. Aja. Menika minangkani selanjutnya nggih Mas Nggih. Gandeng. Menika wonten lali janjine janjine kalian kali. ninggal katresnan. Ninggal katresnan. Tesih wonten Di Mbak Agnes. Agnes. Iya iki. Terus Bu Mbak Neti, Neti, Bu Wahyu. Wahyu. Bu Pratiwi kok gogok. Dongan lewung. Lewung. Bung. Berarti niki kalian Mbak Agnes Nggih, Mbak Di Agnes Nggih. dhewe sik wae nek nu. Ya nek no. Heeh. Ya Ndek Agnes ya. Kayak Agnes. penggemarmu Nes wis do Sumringah. Agnes, ya. Bocah kok menik-menik. Ya arep nembang apa Mbak Agnes? Pilihannya itu tadi lali janjine apa ninggal katresnan. Napa ninggal katresnan riyen? Tinggal Oh, katresnan. Agnes ya melu-melu Apri untune dibendrat ya. Apri ya. Lah iya. Ben apik kaya Mbak. Heeh, ben ra apa jenenge? Offset. Offset kaya tekmu kok. Untu kok miji Lah ya gendeng. kudune ngene lek men iki yo di kaya ngono ne. Aku ora Mbak. Lah piye? Sak madya kene wae kak. Iya. Yo. Langsung Tinggal kan iki. iya wae Langsung. Sampun Nggih, sampun matur sembah. Oh. Iramane. Iramane Mas kaya Wahyu. kereta bus. Wus. Lah joget nganti montang-manting. Lah iya. Lah iya. Tujune kene iki wis anu ya. Tujune Wis dakoh. Lah iya nek ora Jujono iki- kene iki wong wedok portable. Nah, saya meneh Om Kezuan mau, wah. Lah Le, apa? le nyawang Mbak Agnes, wah. Wis ngene iki terus ki lho. Sapa-sapa kok disawang. Ngono kuwi terus e. Lah mau lah Mas Kiswan lho nyamang Ika sempurna. Wow. Tenan. Lah mongko duete karo bojone Lah atau iya. kok iso nyang sempurna. Kok iso lho ngalem karo wong liya kok iso ngalem karo bojone kok ora lho. Iki cak keceplosan. Kudune kan ngalem kan bojone to paribasane kok malah nyong sempurna. Piye to wong lanang saiki kok pancen kaya ngono kuwi to kabeh. Ya ora to. Ya ora mek gur iki. Ya gur iki tok. Lah arep nyawang kowe iki ya sing semar ora sempurna Lah kok. piye? Menara. Menara. Rokok. Lah iya. Pamundutane tasih. Lali janjine. Sing dereng jumeneng Bu Neti kali Nggih. Bu Wahyu. Lali janjine. Nggih. Lali janjine kan lewung. Bu Neti. Bu Neti kali Nggih. Bu Wahyu. Kali Wahyu. Bu Wahyu. Bu Pratiwi mengket Lewung. nggih. Lewung. Gogongan, Pak. Gong. Pres ya. Santai mawon pokoke. Tinggi isu-isuan. Tinggo gong pokoke Ayo Bu. Upin-ipinnya warga Laras. Monggo Bu Wahyu. Nggih, matur Terima Nggih, kasih Bu sampun, Neti. matur sembah Bu nuwun. Wahyu. Nggih. Nah, Lali janjine Lali tunggal janjine, bagus tunggal ampun. sampun katur danten lho niki. Nggih. Kang dereng kantun lewung. Lewung. Nggih mau wonten kadang tresna ugi nggih Mas. Kok ya Nggih. gara-gara ya kena. Nggih, maksudnya gur ngelingake. Nggih. Monggo ibu kita. Oke. Mari bidadari kita. Bos. Awas. Yo. Ayo Bu, Bu, Prastiwi. Setan jajalanan. Awas. Ganas. Ayo Bu, Bergas. joget. Kulkas. Beras.
Yo, yo. Goyang sithik. Bu Prastiwi lho Ki. Harga laras. Oh, oh. Dalang seno yo. Oh, Oh oh. Mas Gading mau Oh oh. bersama. Iya. Wargola. Iya. Iya. Atoto. Ayo Bu. ada dong. Bu Prastiwi. liwang atiku Yo. Yo. nalikane sepisan ketemu Kita tampilkan Prastiwi. wong bagus kantilanku Ayo. Ayo. godho ati rinten sianda Cendelnya warga laras Prastiwi. Rakawat pak lembonone. Wis dijaluk jenenge. Rasa. Apa-apa padha wae. Kemetes. Kemetes sing kalbu ngono lho Wi. iya ya karo wong tuwa kok sekar Yo. Ya tambah genit. datan bisa ngluluke Akange yo. Iya. suweng bangku nenten Pura wisata digoyang bersama Prastiwi yo. Yang di belakang. bisa antuk api Suku kemana-mana. dadya ati sawiji Seladyan adoh lakoni Ayo. ono susuku kemana-mana loh. Nek ngene jenengan tetep nang kono sing kemana-mana ndek. Aja wong. Kenapa karo kenapa ini takon dolan kalau hilingan nduk. Wong aku ajek ning kedaluwarsa. Kaya digawe ke dalan malah. Dan biaya sepuh ki jane dijaremkan kok ngono kok jek janah. Alah, ra apa-apa kedaluwarsa yang penting rasanya, Bung. Nah, wong iki sing ngelirik ya. Kok sik. Nek kemang lirik Ika aku jek iso nampa Bu Prastiwi lho mbokmu lho kok mesan. Rumah kamu piye nom-nomane Bu Prastiwi? Piye? Pura wisata iki ngosek Bu Prastiwi lho. Ngantek munggah-munggah Tahun receh. 80-an. Nganggo rok mini ngono kae. Ya ta, Bu? Nggih, Hidup penuh ngene kuwi. para hidung belang do maju. Para hidung belang. Ayo, Bu. Sabtu pendeta ratu. Asik-asik. Asayo. Bong Sriram bibir genitnya. Ayo dang, goyang dang. Alah. Mugi Gusti ilang. 1, 2. Kaya ngabani wong TK. Tresnaku.
Apri polahe kaya ngono mang ikuti polahe Apri niku buke. Ora iso aku kuwi kudu wedok tenan. Lah pripun ta, Bu? Jenengan ki nyen nggih goyang ngeten ki nggih kepareng kok. Wah, kok ndak mak serong. Apik. Serong. Malah kepuyuh ngenggon engko mah. Ngopo dalange guyu? Apa apik? Oh, kene Seneng aku. ngarep ngalem apik. Kaya ontrung. Le Mbah Muti lho iki ki. Mbok De. Mbok De. Sinden 3 generasi lho, Le. Mau diundang sih, Mbah. Mbah Suparman, Pak Seno saiki karo Sliramu lho, Le. Mas Gade. Ci awet nom. Hah? Ci awet nom. Ya karepe. Karepe nom. Lecen kedian yo ngene iki kok. Saya mampu to, Bu? Saya mampu to. Saya mampu to. Walah, tetep nek meng kowe wis kalah. Empet pokoke. Le melu ket jaman bayaran isi 800.000 melu simbang biyen. Saiki dadi 50.000 mingan bayar. Kok menurun. Malah kok ngedrop iki bar 800. Lah kok wong tua saya medun le. Nek saya tua saya medun regane. Saya murah. Hah? Nawi sepun saya sepuh saya murah ngaten. Ah nggih, ya medun. Kok mudun? Mbah Imin murah iki. Oke dhisik ya mudun terus ra gelem munggahi, Mbak. Saya nek kanginan kan nganti esuk. Wah, saya murah. Kok ta, Le? Heeh. Banji payune jam 1 jam 3 ngono iki lah laris-laris e. Jam 3 wah api jengki le moro. Simbah-simbah. Lha ya saiki Surapri padha-padha golek duit ki nek dikake keluarga ra ya nek sing halal ya. Sing berkah barokah. Sempat berproses. Mulane nek wis kandhe anak bareng dikake sing halal. Sing becik tunak turune. Nah iya nek sore milih sing wedok asli kok. Lah nggih. Tuwa kae mending wedok asli. Ayo, Bu. Yo. Satu pendeta. Ayo, Bu, kiprah, Bu. Tepuk tangan untuk Pras Dewi Rahayu. Matur nuwun. Matur sembah nuwun. Terus mentel lho. Mbok De. Mbok De. Niki Piye? Wah ya kene wah jare kok apian to. ning amplope tok. Ya aja kono ada Mboten. dalam laris iki mbok Dianu. kene ya di. Nuwun nggih Mas Nggih, Gede. sami-sami. Cah kok kaya ngono. Mbok menyek aku meneh. Koneh. Jenenge apa gemati karo Mbok Dik. Ora ketok kok ya karek yo meng semono kuwi. Karo Mbok Dik ini gemati. Mati. Lagi to ngenyek. Ini Iya, ku Mas. diwaca pamundutane napa kok? Lah. Wah iki nyuwun lagu Liwong kok saking kok simbah-simbah sing seneng rapi. Ah to. Saking Mbak Abi Saliman kagem Ibu Ibu Prastiwi. Prastiwi. Nggih. Yo cocoke simbah-simbah nah. Nggih ora apa-apa daripada ora. Nah iya. Iya, mesra. Nuwun nggih Mbak Tati. Nggih, Bu Prastiwi. Wah, Terus putih Mbak Lim mbok macange keparengipun. Nggih niki pun telas pemundutane mengki sik kadung tresno nggih goro-goro. Oh, nggih. Nggih. sekecanipun tas pundi, Derek? Tasih laju. Nggih niki tesih Sampun. neruske lakon riyen. Matur karo Pamengku Gati. Sembah nuwun kagem Pakmu, sedaya keluarga Mbahmu. Matur sembah nuwun sampun nimbali kula ketiga menika. Ketiga sak rencang warga laras mugi-mugi sansaya makmur rezekinipun. Sehat. Anggenipun kembali putra wayah. Nggih panjang yuswa, nggih tutur anggenipun momong anak putu.
Keluarga dipun paringi ayem tentrem. Amin. Selamat sing nanggap, selamat sing ditanggap, selamat sing nonton tanggapan. Matur sedayan monggo dipun lajeng Dik Gading. Matur sembah nuwun. Nggih. Nok piye, Mak? Jare lakone isih dawa lho iki ya niki bubar kok jam ndak le bubar 5:30 kok. Dadi iki yo neruske lakon sik. Iya, Mak, ayo tak derekke. Heeh. Tansah marep moring sukma sukma sinukma winaya wengas sepi sinimpan teleng ing kalbu pambukaning warana tarlen saking lep-leping aluyup pindha pasating sumpena sumusuping rasa jati pindha pesating sumpena sini gek semanten gendika capuk nika wonten sakjawini pagelaran Garing Amarta para putra denira sami anyeranti timbuling para pepundhen Pandhawa ngantos sami cumengklungen persasat ngentosi kumambange watu ilem sineming baeta kabeh. Kota sang Katut Kaca kinon mapakarka suta teka pira Kresna manahar muji saktinira Diwas Antasena bone awake dhewe sawetara mapan ana ing jabaning pagelaran nunggu timbuling para pepundhen Pandhawa nggone padha semedi ning sanggar pamujan nganti cumengklungen nanging durung padha timbul. Ya Yai. Kok para pepundhen nganti suwe banget nggone padha semedi ya Yai. Kakang Gatot Kakang Antarja nalika semana aku sing nampa dawuh Bapa Werkudara yen para pepundhen Pandhawa iki nggone padha semedi ning sanggar pamujan iki sejatine padha duwe gegayuhan ya iki kepengin nyuwargake Kanjeng Yang Prabu Pandhu lan Eyang Dewi Madrim. Yo nanging kok nganti suwe banget ora tumuli jugar semedine. Wah. Ayo mbok sabar. Aku ya ora ngerti mbok menawa mung durung wae padha antuk pituduh saka dewa. Pokoke sing sabar lan awake dhewe ning kene sing baku supaya njaga utawa ngreksa kawilujengane para kadang-kadang Pandhawa ya Dimas. Kaki Trisangka pirangu rinangkul kerempet kempet dosang retnaning bahono Dimas piye Kang iki kok kaya bumine geter aku ya krasa sinden-sinden do ting cluwet do bengok-bengok. Iya. Ana apa iki Dimas? Wah. Iya Dimas, iki ana apa? Kok nganti ana lindhu gedhe kaya ngene? Wah, hooe. Coba dinteni nang kene wae Kang ana apa?
Dinteni nang kene ya Dimas. Wah. Arjoko mulai iblis lanat padha jejekan. Kowe kabeh anak-anak wendo ayu padha sumingkira jagat Dewa Bathara. Apa Kang Ikang? Ana butuh gedhe banget. Minggir sik Dimas. Ya, tak ning buri. Dimas Antasena mulane kok para pepunden Pandhawa Ratu muli timbul. Kenah disikara dening buta iki. Buta gedhe murang tata mati dening aku. Waduh. Yo, apa dikira aku ora ngerti karo kuwi. Kowe kuwi Gatut Kaca anake Werkudara yo. Aja mung kowe Antarja Antasena maju kene. Gugu arep dhewe. Buta culna Dimas Gatotkaca, Kang aja maju sik. Aja maju sik. Kipro wae aja maju wis. Neng kene anteng kok. Nek maju ora wurung kowe iki mung wirang. Wirang piye Dimas? Wis aku wae, kowe menengo wae. Ayo culna dhisik Kakang Gatot. Apa dikira aku ora ngerti? Kowe kira ya wasami aji to kok dadak dadi buta barang. Waduh. Kakang Gatot, Kang Antarja. Ayo kowe do lungguh ngisor. Mengko kowe ndak malah do kualat karo buta iki. Dimas, kok kon lungguh ngisor kowe? Wis kowe manut wae to, Kang. Yo. Kakang Antarja lungguh ngisor. Yo Dimas. Ngono ki engko ndak do kualat. Paham? Yo. Wis anteng sik. Rajane kok Dimas ora wedi karo buta iki. Yo. Wong aku wis kenal karo buta iki. Elok tenan Pakde, Pakde. Kok dadak dadi buta barang iki ngopo, Ci? Oh, lah dalah. Pancene Antasena ora iso diapusi. Yo. Mulane aku dadi buta merga pepundenmu. Bapakmu makmu Cilik Arjuna lan kembar iki digawa munggah ning kahyangan. Arep dicemplungke kawah Candra Dimuka. Mula tunggu negara Ngamarta aku tak munggah kayangan. Dewa-dewa ora gelem wali adik-adikku tak gulung kayangan. Pirsa to nek buta mau kae iki wasami aji. Ya Dimas, ning kok iso dadi buta gedene semono. Ya kuwi pinangka pralambang yen kesabare menungsa kuwi ana watese.
Menungso ki duwe wates kesabaran ki duwe wates kulon praga duwe wates kok. Dagelan lawas kok wis ora payu saiki. Ya sak metu-metune wae. Wong Punta ki sabar ngedapi-dapi nek sabar. Nek wis kadung nesu ya ngono kae. Banjur iki prayogane kepiye Dimas? Wis saiki ngene. Iki para pepunden Pandhawa padha munggah ning kayangan sing baku awake dhewe saiki ngreksa negara Ngamarta. Aja nganti ana ingkang bakal bebudak banyu bening ya prayoga mengkono ngreksa karajaning Praja Dimas ya Kang. Cangkanggrus resumbar keterwater bumi kunjing kualudo kuntur ketuk oh lai Jaramaya bunga sing tanwa upama dene dina iki apa sing dadi aturku ditampa dening pukulun jagat Girinata ya kuwi anggone nganggep yen para Pandhawa dianggep luput kang banjur para Pandhawa bakal dicemplung ing kawah Candra Dimuka. Inggih. Lajeng kula cumadung dawuh Ibu Betari Jaramaya. Teng dina iki para Pandhawa wis ditimbali munggah ing kayangan Suralaya. Sing sejati mung bakal dipidana bakal dicemplung ing kawah Candra Dimuka. Lah mesti negara Ngamarta banjur suwung. Mojo nganti anak-anak Pandhawa padha nututi munggah ning kayangan. Kegironen, godanen, yen perlu negara Ngamarta padha rusaken. Lan kowe kabeh tak keparengake mangsa marang turun-turuning Pandhawa. Oh inggih, ngestoaken dawuh. Lajeng bedhalepun benjang menapa keteng colok lintang sampung obor budal dina iki uga. Inggih. Nyuwun pangestu lah dalah wadya bala baju barat kabeh wae. Budal ning Ngamarta do gelok opangan iki mengko inggih ngestoaken dawuh. Simo, para
nyok balik meneh nyok. Manyake. Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.